Kelorek, tarif Yono Oma Ready Unit. Lokasi nih di perbatasan kota Surabaya. Tepatnya di Banyu Urip, Beji, PDAM. Oma iki ready rek yo, langsung pindahan, langsung go koper. Iki ukurannya 6,5 kali 9,5. Regone 290 nego yo, wis. Oh, iki rek. Terus omahe wis masalah tonggo, sepilno cak tonggo ya. Wis ruwame rek yo, tenang ae. Wis gak manggon karo demit sampean yo. Nah, iki wis langsung masuk lah. Kok sampean karek nukono pager wis ini to ndek kene rek yo. Pager permanene wis free toko kene. Lah, masalah karpot ombo rek yo, sembarang mobil nang kene iso mlebu koyo mobil Brio Yaris wis sik masuk rek yo. Fase tampak depan wis kayak ngene. Perpaduan karo keramik sing ono motif ngene nih apik, ono lampu hiase, warnane apa? Warna apa iki? Pink ya, kok duduk pink iki rek. Embo wis sing ero warnane komenen rek. Nah, wis ono cendeloe ngene iki rek ya. Terus nang kene iki wis ono area teras rek ya, terasan kene ge nyantai-nyantai lek isu karo rokokan koyo enggak ndek dosa. Lah, iki wis kene ono taman mini ngene iki rek ya. Lah wis free kembange wis free teko aku rek ya. Enak wis sampean gak tek tuku ya. Sukete wis teko aku. Misale sampean gak cocok apa taman rek, gedhoken ae gantian kolam rek. Dadi sampean enak ambek longgo-longgo, ambek makani iwak lek isu ya, boys ya, apik ya. Wis. Kusene wis almini anti rayap. Lho, ruang keluargae super gede rek yo. Kena gaya asinan wong sak RT 2 RT sik mod. Lho, plafone drop ceiling, ono lampu hiase gandul-gandul nang kono wis ono kaca permanen kena gaya pencahayaan. Nah, terus kamare ono loro, iki kamar pertama rek yo kena gaya ambekan sadu karo bojone sampean yo. Ngono iku yo. Nang kene wis ono cendela wis tak desen nanti pengap tenang ae. Lah, kamar kedua gini rek yo, hampir podo lah karo kamar pertama yo. Wis lumayan gede, ono cendelo ngene iki. Ojo lali ditukno gorden. Wah, kayak iku nih yo. Engko iki dicat ulang rek yo, tenang ae ojo kuwatir. Nek sampean pengen custom warna cat nang kene iso. Wis pokoke surveillance sik. Lah iki kamar mandine. Kamar mandine super gede rek yo, kena gados wong 30 ya sik emot iki rek yo. Wis free shower, kloset nggih kloset duduk. Ada sabun rek ready sing hobine nyabun langsung digas ya. Yes. Nah, terus iki dapure rek ya. Dapure ya wis ngel gede ngene iki ya. Nah, kene nggone kompore, kene nggone wastafel, magicom, colokan ready ya. Terus nang kene iki ono area laundry room, gawe jemuran ya. Wis umbah-umbah karo jemurane ngene iki nang kene rek ya. Kono wis ono vibre. Wis langsung digas rek. Mumpung omah iki ready unit wis gate inden-indenan, regane ya terjangkau. Regane ya sik iso nego. Free-ne akeh. Ya, wis ngono ae rek ya, biasa sampean minat pengen takon-takon. Oh ya, regane wis mari aku ngomong ya. Ayo, regane 290 nego rek ya. Bila minat pengen survei lokasi langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.